Gati lu wakil ya Allah sepuluh wes raketang sidak-sidak Mas Hari. Ya cus, monggo langsung ke mawon si ronda biasa yang punya masih pemuda nggih. Nggih. Ya Allah iki rambutnya sapa tekan kene ya Allah. Ya cus. Ya cus. Ayo Sang.
sudah ya. Iya, sampainya Wulan Merindu. Iki mbak, apa lagunya mang? Apa lagu mang? Bocah Gunung. Iya, ya iku mbak Bocah Gunung mas. Sesuai antri ya mas iki mau. Iya. Iya. Sampai pertama sing ndek mau malah ndek iki mas. Ya Bocah Gunung mas, Bocah Gunung sik mas iki mas gondrong wis gak sabar iki pengen naik-naik ke puncak gunungmu. Iya. Ya cus. Gunungmu yang tahu tangi ya. Wulan Merindu. Via Waru. Kok ketok teh. ya tumben. Rara cucu gue aku kok. Sesok ya bro, sesok Gambia bro. Ayo deh. Nadyan aku bocah
Wis just pokoke ya. Wonten bejangguna sampun Mas. Atur suwun Mas Gondrong Mas. Makasih ringgite. Ngene iki aku sesuk dadak golek nggon ijol duit Mas. Iya Mas. Ayo nganu Mas Ari, ada Lilo ya, Lilo. Lilo terakhir yang menjaga hati, uang merindanya tak utang sih. Ya, cus. Besok nang Mas Hedi Anda. Yuk, cus. Karipan Pak. Yang punya Lilo
Putri, waktu iki wis esuk banget ya sayang. Jadi pamit ya Kang Mas Bayu, Bapak Ibu sedaya mawon nyuwun pangapunten mbok bila wonten kelintak-kelinipun nanging kula matur cekap semanten yuk penjaga hati. Ya Mbak Meme. Yuk Mei. Kaget ya. Betapa beratnya melunturkan hatimu. Lama sudah nunggu seutas harapan tulus cintamu. Tak pernah aku impikan betapa beratnya melunturkan hatimu. Lama sudah ku
Ratu. Prajurit enggal. Kula ingkang sowan. Ndara, adese prajurit enggal karep menika para panganggone karo panjenengan. Para kula abdi kaya kewajiban nggih. Nggih nggih Ndara, wis tak dawuh. Paring dawuh Kusmaning Ayu. Lho, tanpa tak tibali kok kowe wani mlebu ning Taman Sari kene. Ana wigati apa ya, Bit? Nyuwun pangapunten sadèrèngipun awit ingkang abdi sampun wani lumebet wonten ing Taman Sari. Ora dadi kok ning kene rada cedhak karo aku to, Bit, aja dadah. Mboten napa-napa nggih Kusmaning Ayu. Dadi ngopo kok karep Bit? Jane iki ana apa kok gawe bingung ing aku? Kula kautus dening bendara kula Ndara Nggung Prabu Semi ingkang supados ngaturaken nawala. Oh, dadi temek kamu ning papan kene iki arepe ning Nawono. Leres Kusmaning Ayu. Karep Bit, apa kowe wis ngerti jare Nawono iki, Bit? Kula mboten dipun keparengaken ngertos ijoanipun nawala. Kaya ngono. Ya wis ngene ya karep Bit. Nawala iki bakal tak tampa. Nanging ning kene aku njaluk karo kowe Bit, sing kudu maca nawala iki ora ana liya ya kowe karep Bit. Kula mboten napa-napa Kusmaning Ayu. Dadi ngopo kok Bit? Coba tanpa nono diwaca sing banter ya Bit ya. Nyuwun wedal sawetawis. Aku ora do cekak ya ora apa-apa ta Bit. Mboten napa-napa. Supaya gampang kon ngrungokake. Nawala katur Kusumaning Ayu Ratu Kambang. Kanthi nawala menika pinangka gantosipun anggen kula sabet jagong dumateng panjenengan. Kusumaning Ayu Ratu Kambang. Keri. Kusumaning Ayu Ratu Kambang. Keri. Kusumaning Ayu Ratu Kambang. Keri Kusumaning Ayu. Kenapa ta Bit? Asta panjenengan Lho tanganku iki mau gene. wonten ing tangan kula. Wah, ya segede pangapurane ya Ben, aku ora sengaja. Mboten napa-napa Ya Kusumaning wis wis Ayu. dibacotke karo Ben. Wonten ing katemenggungan kula menika tansah kemutan dumateng panjenengan. Lam-lamen mbok bilih panjenengan wonten ing sisih kula. Kusumaning Ayu Ratu Kambang. Atis Kusumaning Ayu Ratu Kambang. Atis. Apa karep Ben? Kok atis-atis ki sing atis apa? Lah panjenengan caket dumateng kula. Ya sing gedhe pangapurane. Apa sebabnya aku cedhak karo kuwi? Kados pundi? Supaya gampang anggonku ngrungokake nawala iki kok, Pit. Oh ngaten. Kula lajengaken Bisa nggih. dibacotake. Boten badhe kula selaki malih. Estunipun kula tresna dumateng panjenengan. Mila kanthi menika kula nyuwun pawangsulan panjenengan saking kula Tumenggung Prabu Semi. Saiki aku wis mangerteni apa kan dadi joaning nawala iki. Ngaten. Dadi cekane paman Prabu Semi iki tresna karo aku. Liripun kados ngaten. Ya wis ngene ya karep Pit. Ning kene aku bakal weni pawangsulan karo kowe dirungokno ya Pit ya. Karep Pit. Sing tak tampa tresnane iki sing ngeterke layang. Dudu sing prepto layang karep Pit. Tegesipun kados pundi? Tegese aku tresna karo kowe tresnamu sing bakal tak tampa karep Pit. Estu Iya. kula nggih tresna Kusumaning Ayu. Matur suwun ya karep Pit. Kanugrahan mbok bilih kula. Kusumaning Ayu Ratu Kambang. Sinten pawon niku? Bapak bisa prasrawung karo pawangan kae. Adul gendung adul bagus ning Taman Sari Waring Gonjak lawan katresnanku Ratu Kambang. Seret gawamu. Nyuwun wedal sawetawis. Iso karep Pit.
menungso kang mawa sengklon. Nggih. Dlangap-dlangap waton ngucap. Lamun to kusumane Ayu Ratu Kambang pinangka pacangamu. Ngertenono. Dina iki kusumaning Ayu Ratu Kambang wis dadi pacangaku. Yen kaya ngono sisan dene ditaker. Karebet apa aku sing kepengin pati? Ratu Kambang tak cancang nganggo ototku, tak patoki nganggo balungku. Senajan to menungso sing dedaya sakti mahamara prasasat ora tegas papak paluning pandhe sisane gurindo kelakon kemlawe tanganku kena siramu sigar mrapat ana tanganku. Ayo. Tak jajale kaya ngopo? Aji Jaya Kawijayan. Ora kena taeman. Tak singkirke oleh jagating pepadang. Rebet. Ajimu durung sampurna. Kaping pindhone tak kira kowe bakal nyingkelang dadi batal. Oh. Ajimu rok-rok asem. Kaya bocah cilik ing lagi dolanan. Kang pungkasan yen kira tumomo aku terima manungkul oning pengarepanmu. Ayo, kumplaken kabeh. Ajim. Ais! Norontoko. Ora tumomo. Ora mung cukup kowe sing bisa mbatang Aji Jaya Kawijayanku. Tenane aku ngerti nganti kowe ora tumomo. Tenane kowe lagi matek Aji Tameng Waja. Bagus. Mongko Pas kita yen pancen kaya ngono. ana ing jagating persilatan sing duweni Aji Tameng Waja sepisan Kanjeng Sunan Kalijaga. Bener. Kaping pindhone Mahapatih Gajah Mada. Ora kleru. Kang pungkasan Kanjeng Sultan pangapunten ingkang kathah mbok bilih keladuk anggen kula tumindak Kanjeng Sultan. Ora mung keladuk. Nanging kurang doga. Bareng ngersane Sultan Trenggalek. Iki karebet. Paring keru Kowe mapan ning Bintara Demak minangka prajurit magang. Wani-wani adol bagus adol gendung. Mapan ning Taman Sari Kapur bedang marang putraku Ratu Kambang. kepareng Nyawamu. Iya. Kanjeng Sultan. Ingkang miwiti tresna menika mboten kula. Malah kapara kusumaning Ayu Ratu Kambang. Nggih menika leres Rama. Jam menika ampun lepatake diri karepi. Jalaran kang lepat menika kula ingkang miwiti tresna Rama. Pramila kula nyuwun iladan. Supados kula didhawuhan kaliyan Kakang Karepit Rama. Kok penak temen aturmu? Penak temen aturmu kowe nyuwun dhawuh lan karebet. Kowe ora mengo. Sopo tenane kowe? Lan sopo karebet? Nganti dinulung jagat ing rong. Ora bakal malih lai karebet cegak lawanku. Karebet. Mergo gedene kaluputanmu.
aja luputke panjenenganku lamun panjenenganku paring pidana lan nanging merga suwi tamu ning Bintara Demak lumantar tumenggung Prabu Semi kabeh bakal dadi tanggung jawabe Prabu Semi. Prajurit timbalono Prabu Semi. Hei, hei. Lagi suwan. Prabu Semi, Dawuh Kanjeng Sultan. nalika semono sliramu nate titip pasuwitane bocah saka desa. Nggih, Jeneng Karebet. menika leres Kanjeng Sultan. Nanging ora ngira babar pisan. Karebet ndak tampa minangka prajurit magang, banjur gegeden rumangsa adol gendung adol bagus wani mlebu Taman Sari Kapur nggonjak marang putraku Ratu Kambang. Karebet wani gonjak dhateng putra-putri panjenengan. Mula saka kuwi gandeng Karebet Nggih, keng nggawa kowe Prabu Semi tanggung jawabmu kepiye marang Karebet. Karebet wis wani tumindak kurang ajar wajib kowe tak pateni. Prabu Semi, Dawuh Kanjeng Sultan. bukan ana Karebet. Kula mboten mentala Kanjeng Sultan. Ora mentolo kuwi. Jalaran Karebet sampun dangu anggenipun mapan wonten ing katemenggungan kula mboten mentala tangane sawean terus kok Kanjeng Sultan. Kowe temenggo kok kalah karo prajurit iki kepiye? Kedahipun Kudu wani. ngeten tak kuaten. Kula mboten mentala Kanjeng Sultan. Temenggung kaya gethuk. Karo bocah cilik kok wedi. Mboten teges wedi nanging kula mboten mentala Kanjeng Sultan. Repet, Paring dawuh. aja kesusupin ati. Merga ing kene panjenenganku kendharpe kuwasa. Wiwit dina iki aja ngancik kedlamakanmu nang Bintara Demak. Minggat. Assalamualaikum. Kanggo mesthekake yen bener-bener Karebet ninggalake Bintara Demak tak pasrahke kowe. Tundha minggat Iso aku dawuh. Apa wong bebrayan iku mung cukup ngendelake rasa tresna? Apa yen Rama Malilae bakal nemu kabejan uripku ing desa? Durung kinarupan. Dalarno Karebet bocah saka desa. Sliramu putraning Rama pangayuman Kasultanan Bintara Demak. Akeh para putraning Hadipati Pamancat, para nerpati keng kepengin ngayunake sliramu. Kula gadhah kapitayan. Pilih ageng tanggung jawabipun Karebet kalih kula. Pramila kula kuciwa kaliyan panjenengan. Anda bocah saiki dupeh duweni rasa seneng dituturi wong tuwa wis ora gatekake.
napa? Ingin supados ngaturaken nawala. Lah terus Sampun kelampahan. wis takon Nggih. ditampa karo Ratu Kambang. Pawangsulanipun kados ngaten. Wangsulane piye? Rungokno ya, Bet. Sing tak tampa tresnane kuwi dudu sing ngripta layang nanging sing nggo layang. Kamangka sing ngripta aku sing gawa kowe. Leres. Nak ngono sing ditampa katresnane kowe. Nggih. Lah terus Nggih kula tampa. kaya ngene iki aja mok tampa to bento. Kok saged? Kowe iki tak kongkon kok malah ngono kowe iki. Kula tak takon kalih sampeyan. Ya, Umpami sampeyan iki ditresnani wanita. ya. Nggih ayu, Ayu. nggih sugih. Sugih. Sampeyan tampa napa mboten? Ya mesti ae tak tampa bento kok Dawa piye. kok sok wangsulipun nggih kula tampa. Malah blegong wong. Arep. Nang Demak Bintoro iki aja ana menungso sing bagus kaya kowe mbok menawa aku ora payu rabu. Lho kanthi kuwi dawuhe Kanjeng Sultan kowe kudu mati saka tanganku. Nanggi napa? Pusaka. Ampun kuno niku. Lho. Mateni ngeto. Mati. Jadi cetane Nggih. bareng ndak rungokke dedongenganmu nganti kowe dipocet nggonmu dadi prajurit ing Demak. Mergo kowe ana sambungan tresna kelawan Ratu Kambang. Kados ngaten wokane Guru. Bet. Jeneng kowe iki dadi menungsa ora mawas diri, ora mengo marang kahananmu. Lho mestine kowe lak ya iso mikir, sapa to Ratu Kambang? Sapa to Karebet? Ratu Kambang kae putraning sembahan, putraning sultan. Kowe Karebet ki mung derajatmu sak prajurit, prajurit wae sih magangan. Lho kok wani-wanine kowe ki tumindak nresnani lawan si Ratu Kambang. Kula nggih sampun mawas. Menawi kula namung lare saking dusun. Nanging wokane Guru. Ingkang miwiti tresna menika mboten kula. Malah kapara kusemaning Ayu Ratu Kambang. Piye? Dadi sing miwiti tresna iki dudu kowe ning Ratu Kambang. Kados ngaten wae. Diabusen diapurmu. Kasunyatanipun kados ngaten kok. Tenan kabeh ucapmu kena ndak percaya. Menawi kula matur dara dumateng sampeyan. Nggih, bebendu menapa ingkang badhe kula sandhang, kula namung sendika anglampahi. Ya. Rebet, Kula wokane Guru. apa sekira kowe isih kepengin dadi prajurit ing Demak? Mengko loro apa kowe uga isih kepengin mbajutake nggonmu sesambungan tresna lawan si Ratu Kambang? Kanthi margi kados pundi malih. Saya malih Kanjeng Sultan menawi ngertos kula mapan wonten ing Kasultanan Bintoro Demak, tartamtu kula badhe pikantuk pidana pati. Nanging bisa kelakon, Bet, kowe bali dadi prajurit kuwi. Kanthi margi kados pundi wae? Mung wae kowe kudu gelem manut marang iguh lan pratikelingpun wae. Iki ora enteng sanggemaning uga abot sing kudu mbok lakoni.
Waton kowe manut apa kang dadi panemuning Punwa bakal kelakon lan kasumbagan. Kanthi sarana kados pundi? Napa kemawon kula sagah nglampahi? Witenan, Iji. tak kandhani. Kudu nganggo cara. Nah, apa sepira saged? Kula sagah. Yen saguh tindakke. Nyuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing mbok tiru ki lho sapa? Mongko bapakmu si Kebu Kenanga. Wigoran darbeni watak tok. Lho kowe anggere ngerti wong wadon ayu kok polah kaya ngono. Kon nyolong wong wadon yo diantal tindakake yo arep kaya apa tak lapati.